angger esuk iki mesti do gegeran ket mau wis do pisuh-pisuhan. Emang takon isa-isa tak gugai wisu-isu tu tak gugai takon isa-isa. Tadi wimu wisu pas tu tak gugai guys. Karena takon isa-isa. Di sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gombalun kok lengkap tak gubai kelontipan. Aku tek matamu. Makan tak gulai. Ya matamu gak laku isa-isa. Isa ini nih. Sepatu tuh. Yes. Leo seneng anin jarak ke Ica. Seneng anin jarak ke Ica. Kita tak syuting secara diam-diam. Pak Erik, ayo sok-sokan pinter. Mas kikir. Soal lewin jarak kaya. Oke lah. Jadi apa tau? Dalam menengah lo dibedainnya. Dibedainnya piye? Di kongguri nih yang dapat perasaan lo. Ki Pak E masak sego goreng guys, ki sego ini timbang mambu mending digoreng. Ki sambel di ini. Jadi digoreng Pak E. Oke, nganu biang kerok. Mantap guys gorengnya. Ala Pak Kancil. Tuku dhewe yo kerja
kerjaan kulo joke ndang ber numpak montor biluk ono lho. Jadi bahas ngai kumono. Riyo ngono lho. Astagfirullahaladzim. Lagi mau wis cerocos enek 5 menit iki ora orang ditutup. Ker blonjo. Tiba ngelu to ning omah. Rasane wong padu. Bae wis cerocos ket ning arep omahe. Oh yo kok kosan. Cerocos ket ning arep omahe bae. Urung ditutul. Ker blonjo. Gemerot dan gemerot. Tapi yang itu ciri khas dari keluarganya lagi nih. Karena kan sebenarnya keluarga rumet. Ini bentino anaknya ya rumet. Jadi itu keseruan kita guys. Iya. Keseruan. Mas ana tempe, Mas. Tempe. Entek. Kene opo-opo pisan? Ki blonjo ngene Mas Nanang, guys. Gue langsung tak resi. Wih, masak opo ki, Kak? Ki bakul, guys, Mas Nanang lho. Tinggal ayam tok. Karena ayam. Tahunnya Mas, guys. Ini kira-kira telur sekali kemurnya mas itu taruh tahu ini terus tahu telur itu mas lalapannya gini? Lalapannya terang tak ya mas ya? Bentar sih mas Nanangnya paling wisuk takut paling wisuk di antara yang lain itu sentak resik guys terus gak enak apa-apa resik iki ya mas? Telur 5 euro. Telur 5 euro guys lo. Tahu kuning. Amit mas nggih. Kare ayam, Mbak. Tenan kok e. Mungkin empis. Kare ayam. Oke enak ya, sak mengetan lele ge. Wis entek opo-opo ta guys. Wong murah ya ayam. 30 lho. Sekilo 30. Sekilo. Setengah. Ini dipanggang guys. Terus? Panggang, enaknya panggangan guys. Wah, ini balik desone itu om. Oke. Guys, ini lah guys. Blonjone entek. Bakuliannya juga temok nih, kimeng. Mbah urung budal, mbah urung biasa nih, kue wisuk ini bakul kue bes. Kintalan, wakeh maksudnya. Tapi bakul yang paling puwagi itu ya Mas Nanang iku mau. Bakul paling esok. Iku sidone umur ae wis. Nenggo nyemro. Sidone jangan semur wis. Lah soalnya kok nek blonjo liyane tetek bengek wingko ceromono tak malah akeh karuane semur ngono. Biasanya ngarepan akeh. Biasanya bakul ning ngarepan ki akeh tapi kok entek. Lah SD-ku ki SD-ku guys lho. Ki SD-ku dhisik SD Trogotowo. Kecamatan Randu tapi dhisik sekolahanku jek elek guys nganggo awu ngisore nganggo lemah. Nah saiki wis keramik glowing. Ini segala macam ni. Beri nanti. Itu tak apa ni. Malah panek, kena sih nebak tu. Tunggu. Yusuf pun. Gorengan ni, mbak ini. Atas. Gorengannya Mbak En gorengannya tesek meng Pak Esuk meng goreng segoi gorengannya Mbak En sedoso puluh
biji kok 10.000? 10.000. Nih. Cek anu, ikrenya. Lompom kok gak, Mas? Gak lompom, Mas. Gai. Hah? Tak ya, tak. Boten nok, Mbak. Ya. Ya, ya. Campur, Mbak. Budaya rumah tangga. Mbon aku mau. Semoga guys. Mantap yo. Mangatusan iki guys ngene iki lho. Ote-ote, pia-pia, tempe iki mangatusan. Tempe 10. Nggih. Niku tempene mau dimam setunggal kali. Dadek Fatin lho. Kene Mbak ini. Kayak Gania ya lumune. Gania ya ngono Mbak. Nggih, Mbak niku Gania niku mame nggih enak Mbak. Apa ae niku? Lah blep blep blep. Makane lemu. Nggih gak tenang. Hanya potong sosis gak. Oh. Kulitnya gak iso. Oh kulitnya alergi. Nek kae sak enoe kabeh dipangan. Kare blonjo ndrok ning gone Mbak Pipi. Iki omae mbake Pak Kancil. Pak Kancil. Assalamualaikum. Karo Mbak apa ndrok? Setengah. Berapa Mbak? Setengah kilo, rolas setengah indok roti guys, bodoh duh roti apa ke sini? Bukar oh enggak kue sumprit, kue sumprit wajah isi bensin kan bakal bensin yang ngarep kayak bensin itu sebenernya. Jadi ini arem dupo-dupo duit ini enak-enak gak enak-enak tuh wong di agen ini transfer tabung store tunai tarik tunai kabeh registrasi uang pembelian pulsa ini kabeh guys nanti kayak neng ATM ini tuh digosok neng gue ATM apa mesin cilik ngono kuwi yang kok opahnya 10.000 kok dupo piro opahnya 10.000 apa ini jenis briling? Apa ini lho? Briling apa semua ini lah pokoknya agen-agen yang di ingin toko-toko lho guys agen briling nah kalau Mbak Pipi agak gitu lho blonjo-blonjonya sudah jadian alat-alat apa itu jenisnya? Masa itu perlu kora-kora itu perlu lebih kata lagi perlu ini ceblok sih tau oh ceblok cepui perlu kita tahu gue sisa ngomah yang gue ngosok-ngosok kita gula cene apa sih siap aku mbak aku ndok tok yang ini bakal guys macam-macam gak jajanan apa iki roti ngano lo gim roti iki kejaman aku cilik sampai saya cene roti susu kelapa jerone selain hijau di sergane mek 2000 apa berapa saiki 4.5 oke sono guys yo lu minyak-minyak fortune sampo-sampo ndok beras mie cuman yang kene indomie goreng wih genek ini sedap wong kene iki ceromenok jarine gak doyan yo mbak yo wong daerah kene iki desa kene iki indomie goreng gak doyan padahal nikmatnya tuh sampai ginjal tapi kok ya malah do gak doyan nah aku malah seneng indomie timbang mie sedap mie sedap oke terus gak mau susah teteo teteo tetetet tak guntar tetetet ayo guys kita setelah omah lho ini belonjo nih buat family scraper yang request mas suasana keliling rumahnya dong lah kayak enak bakul emang kayak enak ya apa sih tapi sekadung tuku ndok no ndok aja tuku nganu ah
terong wi ya. Cek kan terong. Ca. Ya Allah, ya Gusti. Ca. Mbak. Mbak boleh. Apa jenenge tuku apa? Tuku kae. Terong bene titik-titik kal tuku terong lalapan stok sada. Wis kowe toro, gak mungkin orang jatuh. Leo Raman sing geblak toh. Kowe buat yang request family subscriber apa jenenge? Keliling rumah. Mas pengen tahu dong perasaan dhisik wis tahu deh, tapi wis gak apa-apa lah. Kae lu celuk. Kae lu celuk pae, iki nek dicuki dalem ngono lho ta. Diwara-wara opo-opo. Cara kopak yang ngono kuwi. Kendi kotong raptong iseni opo-opo. Aduh, bolah malah darah tinggi ya sak. Wis dikondan-kandani jan iki wis tak omongi tapi yo koyo ngono kuwi. Kewajiban pokoke iki kendi sing iseni awakmu ya. Otomatis dia duwe kewajiban. Tapi bendino dadak ngandani ngomongi. Yo ngene iki guys suasanane lho. Kiwa tengen sampe ngomahi modeling ngene iki. Tuh, modeling ngene iki. Aduh, areng geblok. Tuh, sik yo tak dohne yo. Tus. Modele yo wis ngene iki. Kapawon iki kiwan ataupun apa jenenge? Kamar mandi. Kamar mandi. Ki kandang wedhus kayak Pak Es bro bengok-bengok perkara cangger karo ica malah bengok-bengok ki lomboke mulai dawa lho lomboke mulai dawa lha iki teronge gedhi sitok teronge ndak gedhi sitok ki lomboke dawa dadi ketok arepe lomboke iki sampe ngomah. Pas di ngawi asine kudune akad dhewe tuku bituan tanaman ta. Oh iya. Ala wong rung di omah dhewe kok engko nek di omah dhewe yo. Ngono. Ade kok kayak gini ngi taman-taman. Iki lapek ciper ya, Nang. Gue lalap. Terus tuku lalap. Oh iya. Ciper ya enak rek. Sampai ngomah. Sampai ngomah ya wis ngene iki. Model wis ngene iki, guys, lho. Kayak jambu mente. Iya. Jambu mente. Ya sing ngene iki lah guys nek mbok kon keliling ya wis mek ngene iki tok. Tuh kanan kiri omah ya wis ngene iki. Iki jambu mente ketakut cilik dhisik. Pesan. Yo sak desa sak tuwung sing di jambu mente yo gor kene tok. Mbah Mar samtok iki gedang. Lah negor wingi. Entene aku dunya sing arep tunggal terusan. Tapi ning rujak ya. Jambu mente ini. Wis ngono ya guys ya. Pokok terima kasih banyak buat Is ngono ae guys yo, pokok makasih banyak banyak buat semua family subscriber Rantau Online, Mas Aldi Bos Keluarga dan tim semuanya. Mbak Allah yang support Lali Mantan TV yang ada di Indonesia pun luar negeri. Pokok sehat selalu, aja lari tusut-tusutlah Bang Abang, tusutlah Bang Abang, tusutlah Bang Abang Lali Mantan TV anak selalu telas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enak.